Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih nggih kali kula Nausiatul Izzah saking jurusan PGSD FIB UNES NIM setunggal sekawan nol setunggal sekawan setunggal pitu nol tiga wolu. Kula badhe nglajengaken tembang Asmaradana. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking pokor kencanane isine donga tetulang sandang kalawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar narimo. Matur suwun, ampun suwe nggih di like, comment, and lan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.